Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ala jami'i alaihi wa ni'amihi. Al-ammah ilaina jami'an. Wassalatu wassalamu ala Habibina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, wabil khusus keponakan kula Kiai Muhammad bin Harir Maksum saha derek kula niki rencang teng Mekah nih, Kiai Nasrum minallah saha para kiai-kiai sanesipun boten kula sebat setunggal-setunggal kathah sanget sedaya rawuh. Alhamdulillah kula dipun paringi tugas kalih ponakan kula niki Kiai Muhammad niki ken ngisi acara haulipun Simbah Kiai Haji Raden Muhammad. Kula kepeksa bekta kepean, wedi nak ketelingsut. Kita kepean sithik niki, wedi nak pingsut. Para rawuh sedaya, senajan malam niki nembe wonten final sepak bola nggih. Ning berkah majelis niki insyaallah ngungkuli sedaya kala wau nggih. Sebab hal niku mengingat ulama-ulama sholihin, wabil khusus Kiai Haji Raden Muhammad. Nyebut ulama soleh mawon niku kangge tiyang arifin niku narik rahmati Allah dumedun. Iz tatanazzalu bi dzikrihimur rahmat. Dengan menyebut tok niku rasa mahabbah, rasa ta'zim, seneng kalih tiang-tiang sae, wong alim saleh apian dieling-eling niku tok dadi sababiyah temurune rahmate Gusti Allah. Mila jenengan insyaallah entuk ijol kathah nggih. Amin. Para rawuh sedaya ingkang kinurmatan, kula niku emut setunggalipun hadis. Hadis niku sering dipun pajang ning ngene apa? Nek niku khataman Quran, khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Napa? Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Hadis niku maknane wong sing paling apik iku wong sing gelem belajar Al-Qur'an terus diulangke. Ngantek ngalim, syukur-syukur hafal Quran, ngerti tafsire lan hal-hal yang terkait karo Al-Qur'an. Napa sababun nuzule, apa nasikh mansukhe sing terkait lah dengan ulumul Quran. Niku nggih diulangke, nggih dipelajari, nggih diulangke. Kali sabdane Nabi, wong sing gelem kaya ngoten niku wong petingan, wong pilihan. Diistilahke terbaik niku. Lho niku aku entek kesupen nyebut bunyai-bunyai niku. Kok sing disebut lanang tok, malah bunyai Mutammimah, bunyai Hajar nggih. Bunyai sapa kabeh iku? Ana Bu Zulfa ana sapa nek. Nah niku rencang tidur niku. Nyuwun pangapunten kok entek ora disebut.
Napa? Oh mike kirang cetha nggih. Hadis khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Hadis niku sahabat sing riwayatkeun naminipun Utsman ibnu Affan. Hadis niku cara ilmu hadis posisi sanate kuat banget. Ngantos diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari fi Sahihih, Imam Abu Dawud, Imam Tirmidzi, Ibnu Majah. Oh Pak Tirmidzi putrane kok sekondur sayangnya ya. Mungkin ada sesuatu sebetulnya saya yang sekondur ya. Imam Ad-Darimi, Imam Ahmad, Imam Al-Baghdadi riwayat hadis niku kuat banget di sini. Maksud kula critakno hadis niki wis madhep mawon mulangi tenanan. Ning ngerti njaba ya ngerti penting gitu. Tapi niku sebuah tugas yang istimewa. Belajar baru diulangke, disebarke niku istimewa. Ketika Sayyidina Utsman ibnu Affan meriwayatkan hadis niku wau, khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Sahabat sing diceritani hadis niku mboten namung setunggal, tapi wonten salah setunggalipun naminipun Abdurrahman As-Sulami. Sahabat Abdurrahman As-Sulami mirengke hadis niku wau, komentar beliau, fadzakal ladzi aq'adani maq'adi hadza, wis sing ndadekno aku mempengulang. Beliau itu mboten purun cawe-cawe sing neka-neka nyalon bupati yo mong. Wis kok aku tak ngulang wae aku wis iki. Tak dadekno profesiku. Ngoten niku. Salahe pas nang kerajaan ngomongin niku. Niki kula tekake dalile. Ben mantap. Abdurrahman As-Sulami, hadis itulah kata komentar beliau sing menjadikan aku tenang mulang Al-Qur'an, tentrem matiku, aku ora bosen mulang Al-Qur'an. Monggo ingkang sampean kedaup mucal Al-Qur'an terus kemawon nggih, niki hebat niki pun. Ora perlu minder, aku kok ora dadi ngono pun dadi muta'allim lan mu'allim, dadi pelajar sekaligus nggih monggo dados pelajar sekaligus dadi pengajar nantinya. Niku sebuah kebanggaan. Mila ya met sewu nak pun jenengan pun cekelane niku seneng Quran, seneng tafsir tentang ulumul Quran kuwabeh sampeyan seneng sing terkait dengan Al-Qur'an. Nggih mboten usah ditambah neka-neka. Senajan apik. Umpamane, wah aku ngene iki wong soal iku umpamane karo ditambah thariqatul zikri ngono piye? Ngene ngoten nggih. Mboten usah lah. Thariqatul zikri sing liyane mawon. Bagi-bagi pekerjaan. Ojo diladen ngabehi. Ning lepas dari itu bukan itu. Memang mengke ketungkul kalih lainipun wong ini ana sing fadil, ketungkul kalih mafdul. Utama ndi to? Zikrul Quran sing tenan mau ngerti tafsire barang karo zikrul la ilaha illallah. Sepakat ahli tasawuf menang zikrul Quran.
Pun mantep nggih. Niku wae tiru-tiru wau sinten? Abdurrahman As-Sulami. Lah niku kula kaitke kalian Mbah Raden Muhammad niki. Nggih kados niku prilakune. Gentekno umure kangge mucal Al-Qur'an badane belajar Al-Qur'an. Niku Abdurrahman As-Sulami Al-Jawi. Abdurrahman As-Sulami Al-Jawi sing Jawa. Artine duwe semangat kaya Abdurrahman ning tiyang Jawa. Niku ing antawisipun mangkobah atau manakibnya daripada salah satu manakibnya daripada Kiai Haji Raden Muhammad. Tekun, tidak bosan. Kemudian mungkin wonten sing tiang tangklet sakjane hal ngene iki bid'ah apa ora to? Sisan gitu buka sisan nggih. Wonten percontohan kok. Yang melakukan percontohan adalah baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buka mawon wonten Al-Bidayah wa Nihayah Ibnu Katsir dan sanes-sanesipun panjenenganipun niku nak setahun sepindah. Jeung Nabi niku setahun sepindah karoyo-royo tindak saka Madinah ning gone Desa Badar. Desa di mana di situ dulu pernah terjadi perang Badar. Setahun sepindah untuk menziarahi syuhada Badrin. Maknane napa? Menziarahi setahun sekali, ora ngeholi niki. Nak cara ndemake dadi ngeholi. Nabi ngeholi syuhada Badrin. Setahun sepindah rawuh. Padahal antara Madinah kali Badar niku 200 kilo. Ini lumayan rekoso nggih ra? 200 kilo. Dulu hanya naik onta, rodok banter sithik naik kuda. Nabi kadang-kadang namung naik bihol. Bihol niku kaya kuda tapi sak ngisore kuda sithik ngoten. Ngrawuhi 200 kilo coba. PP rak 400 kilo. Mengka perlu napa wau? Nak cara Jawane ngeholi para syuhada Badar. Niku nak cara ning usul fikih masuknya ning istiqnas. Karena dalile ora muayyan, untuk member-member tapi lumayan timbang ora ono mempere. Niku naminipun istiqnas. Kita lanjut ke meleh. Pun berarti awake dhewe malam iki ora bid'ah ngono maksud kula ngoten lho. Malam kita niki malam sing apik ngoten lho. Dadi ben tenang ngoten. Engko nek ana sing moyoki, halah kowe ora melu ngaji kok. Jajal melu ngaji ngono lho ben krungu kupingmu. Nah, samnika kula tak bahas sithik dari aspek nasab. Siapa Kiai Haji Raden Muhammad niku? Beliau Kiai Haji Muhammad niku putra satu-satunya dari Kiai Muhammad Mahfuz. Muhammad Mahfuz niku sakwise gurune wafat, Abu Bakar Syato niku wafat. Beliau itu disebut karena mukim Mekah disebut alimu Makkah. Jadi nak ilazar zairun kalau ada seorang penziarah datang ke Madinah, aku pengen sowan ning ngene wong alime Madinah. Gitu dudonon daleme iki mapun. Mbah putu-putune iki. Ayo tantangan iki. Tantangan itu. Karena di antara hikmah hal adalah meniru. Tadi kan dikatakan oleh beliau meniru, memang benar. Meniru. Terus idza sa'ala sa'il ini.
man alimu Makkah. Itu ditunjukkan beliau Muhammad Mahfud atur musibah dari gurune wafat Abu Bakar Syatib. Lah niku Muhammad bin Muhammad Mahfud bin Abdillah bin Abdul Mannan. Delalah niku ngalim kabeh. Mula ana sing kombo-kombonya. Ya wae mbah-mbah do ngalim, mula dadi ngalim. Sebetulnya untuk menjadi alim itu apa kudu keturunane wong alim? Mboten. Untuk menjadi alim tidak harus dari keturunan orang alim. Lah nek Syekh Mahfud ngalime ngono ya mbah-mbah do ngalim kok ya wae ngono nggih. Mungkin ana sing ngomong ngoten. Mboten kudu. Meng keluarga niku membikin biah, membikin lingkungan. Ketika lingkungan ngaji, diskusi, keilmuan terus nggih katut. Ngoten nggih. Lah jenengan mamane aku sinoyo sitoyo ngoten nggih. Anakku iso ngalim, iso dekek pondok ben lingkungane lingkungan ilmiah. Anak ning dalam terus ya ora iso. Letakkan di lingkungan ilmiah, insya Allah jadi alim. Mula mondoke penting, mondoke putra niku penting dijauhkan dari lingkungan sing tidak ilmiah, lingkungan sing hura-hura terus putrane jenengan dikumpulke niku, nggih bar dadine hura-hura terus. Maka lingkungan wong alim kok anake rata-rata dadi alim. Sebab lingkungan membantu. Iku diantarane pun ngoten di samping dungane barang ngalah iku bapake barang bae do ngalah. Ngaji no anake dikerekno, malah tangga-tanggane didhisikno. Sikap seperti itu dadekno dungane mandi. Diwelasi Gusti Allah. Jadi ini lingkungan memang lingkungan alim. Ning kalau matur wau itu yang membantu adalah biah lingkungan niku wau. Lingkungan ilmiah. Nak putra-putrane jenengan kepengin jadi alim, kepengin jadi wong sing hafal Quran, ngerti tafsir, ya didekek nang pesantren. Diletakkan di lingkungan ilmiah, aja sing hura-hura. Niku. Terus mungkin wonten sing kepengin ngerti sejarah. Kok yo aneh to. Niki sejarah perkawinan. Perbesanan. Kok iso-isone Demak ketemu Termas. Kadek bapake Ki Mahfud niku mukim nang Mekah terus. Niku dididik karo Pak Palik-palike niku. Bapake Ki Raden Muhammad Ki Mahfud niku mungkin teng Mekah. Lah kok iso-isone dadi mantune Mbah Taslim. Mbah Mahfud iso besanan karo Mbah Taslim. Ngeten nggih. Kabeh niku apa? Ya ana sababiyae lah. Jenenge tresno sangka kulina. Lho ngoten niki ora ngoten ta nggih. Tresno sangka kulina. Pripun kulinane? Apa hubungane Mbah Taslim kalian Kiai Mahfud? Kok ngantek besanan? Mungkin kata sing dereng ngertos. Mbah Taslim niku muridé Kiai Saleh Darat. Kiai Mahfud, Muhammad Mahfud, bapake Raden Muhammad. Sadurunge mukim teng Mekah niku muridé Kiai Saleh Darat, tunggal guru, ngoten lho. Ana tambah piye? Nek lagi tak tok saiki. Ben rada pembicara rada dawa. Niku tunggal guru. Tenggene Mbah Saleh Darat Semarang niku lho. Dadi Mbah Taslim dhisik ngaji. Kali Mbah Saleh Darat Mbak tenan toh.
Kula buka kitabe sing diji kali Kiai Saleh Darat. Ing antawisipun Syarah Takrib Fathul Qorib. Fathul Qorib ngantos khatam. Ngaos melih kali Mbah Saleh Darat, Mbah Taslim niku Al-Minhajul Qawim. Ngaos melih Bidayatul Hidayah. Ngaos melih Dalailul Khairat kangge wiridane. Masih kula kinten tesih kathah kitab-kitab sanesipun niku sing saya temukan. Kitab itu sayang didekek sembarangan. Tapi masih nampak. Ngajine khusus niku. Model YouTube. Ora ngajine khusus. Pripun ngajine Mbah Taslim kalian sinten? Kiai Saleh Darat. Mbah Taslim jonge kepengin ngaji teng Mbah Saleh Darat dilarang karo Saleh Darat. Wis anakmu pulang-pulang ngurusi anu wae, dagang wae. Wis profesimu dagang wae. Mbah Taslim kon dagang mon. Engko nak ngaji khusus mbek aku wae. Terus Kiai Saleh Darat niku sering rawuh teng kerajaan. Wallahu alam. Siriyah nopo sing dadekno Mbah Taslim putra Mbah Thoyib Kerto sing ra iso ngaji asale kok disenengi Kiai Saleh Darat. Niku wonten siriyah sing luar biasa niku. Mbah Saleh Darat jadi biasane nek wong ngaji niku nak timbo marani sumur. Nggih mboten. Mbah Taslim marani Kiai Saleh Darat. Kiai Saleh Darat iki rawuh kok. Rawuh teng kerajaan. Kitab niku kon maknani murite, kitab-kitab niku kon maknani gandul, ngoten gedhi tung-tung ngoten gandul. Terus ditasih kalih Kiai Saleh Darat pun ditasih rawuh ning kerajaan dihadiahke Mbah Taslim. Ken maca piyambak mengke wulan ngajengi nak Mbah Kiai Saleh Darat rawuh disemak Kiai Saleh Darat. Mbah Taslim disemak Kiai Saleh Darat. Kitab-kitab kalau asli murid Kiai Saleh Darat Mbah Taslim itu. Jadi aja mengira men dagang-dagang kok. Mula Mbah Taslim sebelum ngaji kali Kiai Saleh Darat. Sayang kabeh kitab niku pun do ical rusak hancur kantun Dalailul Khairat sing tesih teng kula. Anggen bapak diparingi teng kula sangga seratanipun murite, mungkin murite Kiai Saleh Darat tapi sampun ditasih Kiai Saleh Darat diparingi Mbah Taslim ngatos mriki tesih niku Dalailul Khairat. Sing Al-Minhajul Qawim, Bidayatul Hidayah, Fathul Qorib sampun rusak hancur. Lah kemudian Kiai Mahfud wau kula aturaken Kiai Mahfud nggih sami-sami ngaji dumateng Kiai Saleh Darat ngaos napa ingkang dipun ngaos wonten Kiai Saleh Darat saderengipun mukim wonten Makkah. Kiai Mahfud Muhammad Mahfud niku tentang syarah hikam tafsir Jalalain. Padahal beliau itu sudah khatam tafsir Jalalain di tangan palik-palike wonten Termas. Sakderenge mondok tengene Kiai Saleh Darat, beliau itu sudah ngaji dulu dengan palik-palik yang di Termas. Badane pun lumayan, pindah mondok diwangsuli meleh tafsir Jalalain kalih Kiai Saleh Darat. Terus meleh Wasilatut Tullab. Ini tentang adabe muta'allimin, adabe para santri. Kemudian lagi ilmu falak. Beliau itu ngerti ilmu falak barang dah. Ilmu falak ngajine kali Kiai Saleh Darat. Ngoten. Beliau saat itu sudah hafal Quran. Jadi kadang-kadang kan ngomong, aku hafal Quran wis mandek. Boten ternyata
Kiai Muhammad ternyata tidak begitu. Tung daleme ya wis khatam beberapa kitab termasuk Tafsir Jalalain, baleni meneh mondok teng Kiai Saleh Darat. Tambah kitab-kitabnya di samping mengulangi yang Tafsirul Jalalain. Oke. Terus hubungan itu mungkin atas saran Kiai Saleh Darat. Bakdane napa jenenge? Pun podo sepuhe Mbah Taslim mungkin minta saran sama Kiai Saleh Darat. Aku gadah putra ayu jenenge Fatimah. Ejane kula golekne bojo sinten? Hewe ngono. Aneh. Mahfud kae, Muhammad Mahfud kae. Sebab anaknya ana sing jenenge Muhammad kae ganteng kae ngene. Ngalim ganteng ngapal Quran sisan. Akhirnya dijodohke. Ning sebelum jodohke wonten teknike. Nggih. Bapak kula niku dipondokke ning Termas. Kiai Turmuzi Semarang, sayang Ahmad mulai sak. Kiai Turmuzi Semarang niku dipondokke ning Termas. Mbah Taslim ku tak tilik nyangoni rawuh dhewe ning Termas. Kali Mbah Nyai Fatimah dijak. Ben roh ngono lho. Ora apa-apa kok. Wedok diketokno ning lanang mboten napa-napa. Ora kudu lanang sing aktif. Wedok aktif ya kena. Mbah Taslim itu saking remene supaya aku iso besanan karo Ki Muhammad Mahfud piye, anak tunggal sing jenenge Muhammad kae iso tak pek mantu piye. Iku direkayasa. Dadi tak niliki bapak kali Ki Turmudi tengene Termas niku rawuh dhewe Mbah Fatimah niku sering dijak. Nak urung dilirik ora dijak mulih. Ben dilirik sik ngono lho. Oh, Mbah Taslim kae Mbak Yune Sadullah, Mbak Yune Turmudi kae jebul ayu ngono ta. Pancen ayu, budi kula sing paling ayu niku. Lah niku terus akhiripun Mbah Taslim gedhok kalih Pak Lie, Mbah Dimyati. Mbah Dimyati kontak kalih Kiai Mahfud. Kiai Mahfud wis anggere kowe setuju aku setuju. Antar orang sepuh. Kiai Muhammad ditakoki sisan kowe gelem-gelem ya pun dadi niku sejarah perkawinanipun antara Kiai Haji Raden Muhammad kali sinten Bu Nyai Fatimah. Saniki kula badhe matur tentang kehebatan Kiai Haji Raden Muhammad di dalam mengajar. Riyen saderengipun didamelke dalem teng mriki musala terus pondok niku nggunakno musala kerajaan, mucale teng musala kerajaan. Daleme jejere Mbah Taslim wonten dalem kosong. Sing rumiyin dinggeni Pak Pujo Sumedi. Sing sakniki dienggo daleme adik kula niki. Pak Syahid kali Zulfa. Niku dalem asline teng mriku asline. Lah teng mriku niku urung didamelke dalem teng mriki bitengan. Dereng damelke musala dan damelke pondok. Santri pun gruduk. Santri kathah mutakharrijin sing dalam posisi masih di kerajaan. Terlebih ketika sudah di Bedengan, lebih banyak lagi santri-santri ini barokah. Tapi saya tidak gumun. Sing kula gumuni niki Mbah Fatimah niku diulang gampangane saka alif ba ta sampai khatam Quran di tangan beliau sendiri. Lho piye to ya duwe anak pirang-pirang Mbah Fatimah anak putrane kathah ya. Duwe anak pirang-pirang
ribut ngurusi anak, ribut ngurusi bojo. Lah sing lanange yo sempat-sempate mulang lho. Ngantek khatam Quran di tangan beliau sendiri. Niku salah satu keistimewaan. Di samping murid kathah wau, lulusan-lulusanipun. Bunyai Fatimah garwane apal Quran di tangan beliau sendiri. Nak ngaji kitab namung mireng ketok. Tapi krono paham, hati-hati. Kalau sering guyon kali Kang Mas kula Kyai Harir. Aja sembrono karo ibumu ngono. Kuwi senajan ora ngaji nganggo kitab ngrungokno tok, tapi paham kuwi. Karena Kyai Muhammad iku nggih pinter kitab padha mawon ngoten lho. Ora trimo ahli Quran tok. Termasuk sing khatam tesih wonten kerajaan. Nak mboten kelintu bapak kula piyambak Muhammad Sa'dullah Taslim niku apal Quran padahal iku adik apa jenenge? Adik ibu cuy. Adik ipar iso diulang nganti apal Quran iki. Kok ora sungkan ngoten nek. Biasane kadang-kadang sungkan ngoten nek. Ora sungkan adik ipar do apal Quran di tangan Kyai Haji Raden Muhammad. Ini sungguh jubah gumunke lho. Ketoke gampang ning angel niku. Mbah Turmuzi di tangan beliau. Mbah Muhdi di tangan beliau. Insyaallah ini masih ning kerajaan niku. Lah nek sing era teng mriki bangsane Kak Abdullah Zainuri mungkin niku dan atau di atasnya dikit. Yang era di kerajaan itu era Mbah Sa'dullah, Mbah Turmuzi, Mbah Muhdi. Apal di tangan beliau semua. Sebagai bukti, apa menawa sampean kuwi urung duwe. Bapak niku diparingi sanad sekaligus ijazah. Tapi niki sing kula fotokopi namung sanate mawon. Iki sanate bapak saking Raden Muhammad. Nah. Ibu jatuh siji. Niku bapak niku entuk sanad sangka Kyai Mahfud Muhammad Mahfud. Sekaligus sak ijazah. Beda sanad kali ijazah. Sanad niku namung aku sangka iki sampai dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah ijazah ditambahi kalimat di depannya. Aku ijazahkan. Nah di Indonesia kayak ngoten. Aku ijazahkan untuk kamu baca dan kamu ajarkan dan kamu sebarkan bacaan Al-Quran ala qiraati Hafiz, ala qiraatil Imam Hafiz anil Imam Asim. Niku nak sing ijazah biasanya wonten kalimat di depannya di atasnya begitu. Bapak dapat itu. Bapak kula angsal niku saking Kyai Muhammad. Lah niki sing sanate mawon sing kula aturke. Nah niku akan tambahan di atasnya gitu aja. Ajastuka antaqra'a wa antuqri'a wa antan sura qira'atul Qur'an ala tariqati Hafiz an Asim ngoten niku. Wonten ngoten niki. Jadi asli angsal ijazah niku. Insyaallah lah bapak iku rada telaten ngeten-ngeten niki tulisane Leonor aku dhisik untuk ijazah ngoten. Oh nggih Pak. Kula tiru-tiru tak enggahke ngoten Pak. Lah kok pas diundang hall ya tak sampekno ngoten mawon kira. Salahe diundang hall, ora diundang hall ora tak dono. Terus keistimewaan banget niku. Kyai Haji Raden Muhammad niku ora trimo mulang wong-wong jaba biasane ngoten. Karo keluarga sungkan, mboten sungkan. Jadi garwane dhewe khatam Quran ning astane beliau, adik-adik iparnya hafal Quran di tangan beliau. Lah biasane nak sing do apa sekedar hafal Quran tapi ora patek lanyah ngoten nggih cukup diparingi sanad mawon. Tapi nak mengke
muridé jenengan hafal Quran lanyah apik, akhlake apik, pantes nak mulang tambahi ijazah. Dijazahke apa meneh lanyah. Biasanya kon disemak 30 juz. Disemak 30 juz dulu dalam 2 hari apa gimana gitu. 30 juz disemak kok bagus. Terus nembe ditambahi ijazah di atasnya. Sebab niki amit sewu kadang-kadang banyak tudingan bahwa qiraatul Quran kita tidak pakai sanad. Nah, kula terus tangi, ngenyek ngono. NU gudange sanad kok aku ngono. Tak buka nggih Syekh Mahfuz At-Turmusi, Bapak Kiai Haji Raden Muhammad niku duwe sanad-sanad ali di dalam bidang fikih dan usul fikih terlengkap fi zamanihi. Beliau itu faridu zamanihi dalam soal silsilah sanatipun. Dan silsilah itu aliyah kabeh, sanate ali kabeh. Niku hebatan Ki Mahfud. Lah aku cerita-cerita ngeten jadine. Man warraha aliman, ada satu makalah katanya itu ya asar sahabat itu kok sama Nabi. Man warraha aliman faka'annahu ahyahu. Wong sing gelem jelaske sejarahe wong alim sing apik-apik hebat-hebat niku kaya nguripke meneh. Ben Ki Mahfud tangi, ben Ki Raden Muhammad tangi ngono to. Bangun semua. Nah, diteruskan oleh para penerus-penerusnya. Nambahi semangat para rawuh. Ngoten nggih. Niku tujuan kula beber werni-werni kala wau mugi-mugi mawon nambahi semangat. Ngoten nggih. Karena luar biasa. Sebab sak janjane hadis wau khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama niku mboten namung qiraatan sak janjane. Qiraatan wa tajwidan wa tafsiran wa uluman tata'allaqu bi. Nah niku dadi rada dawa sithik urusane. Ya saka sithik tafsir, ra ketang jalalain yang diulangke to ngene. Kanggo muqabalah silahkan tafsir saya didengarkan di YouTube untuk muqabalah perbandingan kemawon. Sebab alhamdulillah kalau begini niku kula datangi muktamar senajan ming dadi penggembira, tidak pemilik suara penggembira. Kula niku kaget pas lagi ning ngene lobi hotel ngoten niku. Ono kiai sepuh mlayu teng kula. Dikandani karo penjaga hotel niku. Siapa itu? Itu Pak Nurudra. Mlayu marani kula. Ya tahadus bin nikmah. Pangan kula dicucupi bolak-balik. Ono apa ya aku kaget to. Wonten apa? Kok ngeten iki? Kula murid jenengan, murid napa aku ora murid sepuh ngene. Kula lewat YouTube jenengan. Kula maos kabeh kula pelajari sedaya. Pun 1300 video. Lah iki ambek seneng. Malah sing setunggal saking Bekasi. Namung wonten sekedhik panor amplop gedhi padahal sekedhik. Alhamdulillah. Dadi barokah YouTube iki werna-werna. Tokoh-tokoh NU YouTube do ngono kuwi. Lah aku ora rumangsa mulang kare. Kanggo muqabalah. Jadi ora kok niate ngajar kanggo muqabalah perbandingan. Umpama sampean tahu ngaji apa? Kitab apa? Karo gurune jenengan. Mungkin nalika ngaji dhisik ana sing kosong-kosong pas masuk angin ora mlebu. Nah, kena nambal ten niku. Ngoten lah. Antawisipun ngoten-ngoten mawon nggih, kanggo nambal. Niki pun kula kaget. Jadi ono kiye sepuh do nyedhaki aku. Lah kok dadi kaya ngene aku ngono. Ya niku aja ngandalke niku tok. Kalih tetep mondok, nggih. Mondok niku pokok. Wau lingkungan ngono apa? Lingkungan ilmiah harus dibentuk agar
putra-putra panjenengan dadi tiyang alim. Kula kinten niku mawon nggih. Wis akeh kok critane. Engko nak kula kentekan pripun? Pun cukup pun nggih. Mbok beliah nggih kula matur wonten apa? Oh nggih sithik mon sithik. Kula dereng cerita Ki Mahfud tentang qiraah. Ben sampean aja dibayangan Ki Mahfud kuwi ming ahli kitab tok. Ki Mahfud Muhammad Mahfud At-Turmusi niku 14 qiraah apal mulang ngarang kitab di bidang itu, mungkin kitab itu Penter banjir. Ngoten ya. 14 qiraah. Nggih. Qiraah sing mutawatirah 7. Qiraah sing masyhurah 3. Qiraah sing syadzah ataupun sifatnya ahadiyah sekawan. Apal beliau Syekhul Qurra di Mekah. Lu ngono kok sempat-sempate nguarang kitab perno-perno. Sampeyan teng mriki ora diwucalke ya. Manhajul Zawin Nazar niku syarah Alfiyatus Suyuti di bidang mustalahul hadis. Nyarai Ghayatul Wusul usul fikih. Gawe nazoman Qudul Juman. Wah, sak wernane. Mula ngantek wong judeg. Iku sempat turu apa ora? Kira kok 14 bisa ditambah ngaji kitab sak abrek. Lagi kira hafaz kowe kok ngaji takrib kowe ora khatam-khatam. Ayo kowe. Iki ben semangat nggih, maksudnya nyemangat nggih. Dadi mbae jenengan niku wis mbah Faridu Asri kalau saya menentukan. Betul kalau mendapat lakoban alimu Makkah setelah gurunya wafat Abu Bakar Asy-Syatowo. Ya semugi-mugi anggen kula crita niki wonten manfaate nuduhno awake iku mahabbah cinta kali beliau-beliau itu ngoten nggih, takzim lan duwe kemecer besok anakku ana sing dadi kaya ngono ngoten nggih. Allahumma amin. Sing donga ben nasr wae ana musafir. Wong musafir dungane mandi jarene. Nggih, nasr nggih. Monggo mboten kula sifatnya dungane jarene. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tak wacane niku ben entuk barokah jeneng-jenenge. Muhammad bin Muhammad Mahfud an ammihi sing pamane Abdur Razzaq an akhihi bapake apa sedulure Abdur Razzaq Muhammad Dimyati an akhihi kakakipun Muhammad Mahfud bin Abdillah Anis Sayyid Muhammad Amin Ridwan Al-Madani Anis Syekh Yusuf bin Utsman Al-Khazbuni An Fathillah As-Sumaidisi Am Muhammad Al-Amin Al-Maliki Am Muhammad bin Hasan Al-Munir As-Samanuti An Nuruddin Ali Ar-Rumaili Al-Maliki Am Muhammad bin Qasim Al-Baqari An Abdurrahman bin Syahadah Al-Yamani Asy-Syafi'i An walidihi Syekh Syahadah Al-Yamani Asy-Syafi'i An Syekh Nasiruddin Muhammad bin Salim At-Tablawi Asy-Syafi'i An Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari An Abil Abbas Ahmad bin Bakar An-Nuwairi Anil Hafiz Al-Muhaqqiq Muhammad Al-Jazari Al-Ma'ruf Ibnil Jazari An Abdurrahman bin Ahmad bin Ali Al-Baghdadi An Abi Abdillah Muhammad bin Ahmad bin Abdul Khaliq Al-Misri Al-Ma'ruf Ibnil Laban An Abil Hasan Ali bin Syuja' Al-Misri Al-Hashimi Anil Imam Asy-Syatibi An Abil Hasan Ali bin Hudzail An Abi Dawud Sulaiman bin Najah Anil Hafiz Abi Amrin Utsman Ad-Dani Al-Qurtubi
an Abil Hasan Thahir bin Abdul Mun'im ibni Ghilbun, an Abil Hasan Ali bin Muhammad Al-Hashimi Al-Basri, an Abil Abbas Ahmad Al-Asnani, ada yang baca Al-Usnani, an Ubaid bin Sobah An-Nahsyari anil Imam Abi Amrin Hafiz bin Sulaiman, anil Imam Asim bin Abi Nujud Al-Asadi, an Abi Abdurrahman Abdullah bin Hubaib As-Sulami, an Utsman bin Affan wa Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhuma, an Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lahumul Fatihah. Hadirin rahimakumullah. Sampailah kita pada penghujung acara, yakni penutup. Mari kita tutup acara malam hari ini dengan bacaan hamdah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dari kami